Tutmu sira Kim. Ya saya dari siji. Kunyang Kim. Yang kau nyang udah apa? Alah. Engko njaluk papakmu lah. Njaluk bapakmu nyang kau bang bar madang bingung ya raudut. Ra oleh Dari aneh. siji ya ra oleh. Nggak tahu dut nyang. Pantan bancur Kim. Motong Ya nang ra karo bang sira. gari motong kok. Apa? Lalu temenan, Pak. Ya ra oleh sira ngapa balik maning? Kuwe gonyong. Ya awal ya Robi anu gari siji wis dijaluk gumun sira. Leh, ilaha ilah. Nyuruh udut ket mau. Rasa udut. Nah, motong. Ngapa balik maning? Dek nyong sih. Hah? Mbok diere-ere Pak ora cekli. Prai temen ngapa ngendek-ngendek sira? Oh, njilah-njilah nganggo sira melas temen. Prai. Dewek koncoan kecilik lho. Lah terus ngapa? Masa arep reyang perkara udut. Lah wancen gari siji. Medhi temen sirane. Kecuali nek akeh ra nyong biasane nek akeh ya sira tanehi. Wong ya gari siji. Banget ten sira Kim. Ya ora Asli. kebangetan. Potong nyong. Gari ana, lu ngasih aja. Balik maning ya sih. Asli ya ra oleh. Ora oleh nek ana wong gari siji dijaluk sih. Wis dipotong lah separuhan. Ya ra enak ana kretek dipotong. Sira bangkote. Ya sira.